Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman Mas Traxxas Channel dimanapun kalian berada. Semoga kalian tetap berikan kemudahan segala urusan, segala niat dan hajatnya terkabulkan. Amin. Tumbang bolo, tumbang satu hari. Tumbang satu hari. Pak sing Solo wis gedang. Pak nang Solo. Gedang. Nyapa? Apa sing Solo? Kenapa? Oke, bolo. Tidak kita lagi iso ngevlog, lagi iso ngevlog. Terus wingi jane prei aku, tapi aku ora enek kesempatan. Artine yo ora enek wektu. Yo ora duwe ide ngonten apa mergo awak lagi pemulihan ya. Jadi akhir-akhir aku sering ngipi bro. Sering ngipi ki gak yo jelas ya, cuman yo enek faktor sing sampai ngefek neng aku ning. Biasanya kan ngipi biasa sapa ngono. Tapi ki gak bro. Ngipi ki ngefek sampai yo mbuwi arek percaya ora, tapi yo sing tak rasakne ngono, sing tak rasakne iki ngono kuwi, sing tak alami iki ngono kuwi. Dadi lepas awakku kesel apa piye sing gak tak rasa mungkin ya sampai tengah wengi bola masuk angin sampai matang ping telu. Wis sirah mubeng, sirah iki cek manggon bolo, tapi mripat iki ngerti dhuwur, ngerti omah, ngerti apa-apa. Nah, ikulah penyebab bolo. Penyebab dari kecapean ya, terus hawa dingin sing berlebihan dan rasa kesel sing berlebihan sing gak dirasakne saurunge. Makane nyapa to kok sampai ngono. Memang terkadang gak popo, gak apa ning ngene. Nek ketika udan terus kudan dino kudanan malah gak popo lho. Tapi nek kena banyu udan sithik-sithik ya malah chaos lho, malah chaos. Tiga tips kesehatan di musim hujan seperti ini adalah pertama, faktor cuaca ya, terus kedua pola makan ini diatur aja sampai apa ya, terus sampai kelendran, sampai telat mangan, poneh minum air putih diatur sing sebaik-baike ngono lho. Ben daya tahan tubuhmu iku ora terlalu terkuras, ora terlalu terbuat sia-sia karena cuaca ngono lho. Jadi penting banget kuwi. Wingi aku gak ngira bolo nek aku sampai ngalami tangi sirah mubeng kuwi gak ngira bolo. Butuhku tangi biasane awet aku ngopeni apa duwe cah cilik iki, duwe anak iki tangi sak wayah-wayah ya gak nyapa-nyapa. Biasa ndek iki Ngelilir ya toh, anak wedok tangi ya. Kok malah turu lagi sak jam, bolo, wis ngipi mblendrang-mblendrang kondi. Ya wis, mungkin penyebabnya dari mimpi, penyebabnya dari masuk angin mergo turu ning lantai ya lho. Terus nek ketelune faktor kesel bisa jadi ngono kuwi, bolo. Ini tips dari saya di faktor musim hujan seperti ini, di cuaca musim hujan seperti ini, jaga kesehatan, pola makan, pola tidur ya, istirahat yang cukup, supaya apa, daya tahan dan energi dalam tubuhmu itu terjaga, dan buat aktivitasmu nanti di luar rumah itu biar tidak terkuras, gampang terkuras ngono ya. Wih. Karena musim penghujan seperti ini kaitannya dengan kondisi fisik yang sering bekerja di luar rumah, otomatis bersangkutan langsung dengan cuaca di luar. Beda dengan orang-orang yang bekerja di pabrik, mereka terkurung dengan ruangan ya, terkurung dengan suasana AC. Jadi bisa jadi sama juga mereka yang tidak bisa tersorot kamera, tersorot cuaca, sinar matahari, bisa jadi gampang daya tahan tubuhnya rendah ya. Tapi belum tentu juga yang dikerja di luar, di panasan tempat di luar, belum tentu juga sama. Jadi begitu. Nah, jika kalian mampu menjaga daya tahan tubuhmu, maka daya tahan tubuhmu akan semakin kuat jika kalian mampu mempertahankannya dengan cara pola makan, pola istirahatmu yang cukup. Jadi penting menjaga kesehatan itu penting sekali, walaupun sepele kan. Kalau masuk angin atau masuk angin pun berbahaya sebenarnya, berbahaya jika kita salah menanganinya, kita salah memberikan cara mengantisipasi cara tidak masuk angin itu bagaimana, sahabat ya. Jadi begitu. Oke, mungkin cukup itu saja vlogku hari ini. Hari ini aku on kerja, aku mesti dalam satu bulan mesti enak gak mlebu wis enak ya. Ya, tapi semoga lah selalu diberikan kesehatan, diberikan kenikmatan, berkah rezekinya, berkah barokah untuk kalian semua dan diri saya. Oke, mungkin cukup itu saja. Selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di komen, like, dan subscribe, share sebanyak-banyaknya. Terima kasih. Selamat pagi.